Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji sapa ingsun ing kitab Fathul Qorib lan nyebut asmane Gusti Allah, sifate Gusti Allah Rahmani, zat kang paring welas asih ing dalem donya lan akhirat. Sifate Gusti Allah Rahimi, zat kang paring welas asih ing dalem akhirat tertentu maring wong mukmin bloko. Pola bakal ngendika sapa al-asyekhu sifate al imamu kang dadi pengarepe wong akeh. Al-alimu tur kang alim, al-alamatu tur kang banget ngalime. Rupane Samsudini Syekh Samsudin Abu Abdillahi kang dadi putra jalere, kang dadi wong tuane Kiai Abdullah. Rupane Kiai Abdullah Muhammad Ibnul Qasimi, Kiai Muhammad kang dadi putra jalere Kiai Qasim. Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabe. Tahammadahu muga-muga berkahi ing Syekh Samsudin sapa Allahu Gusti Allah. Sapa Allahu Gusti Allah, Gusti Allah uli berkahi Syekh Samsudin kuwi mau rak bi rahmatihi, kelawan rahmate Gusti Allah, waridwanihi lan kelawan pira-pira ridone Gusti Allah. Amin. Muga Allah nyembadani maring wong kang donga. Alhamdulillah utawi sak kabehane puji iku kainun tetep lillahi kagungane, tetep lillahi kagungane Gusti Allah. Ngilate apa sak kabehane puji kuwi mau tetep kagungane Gusti Allah. Tabarukan krana ngalap barokah. Ngalap barokah bi Fatihatil Kitabi kelawan Fatihae kitab Quran. Li annaha krana temen saktuhune Fatihae kitab Quran iku ibtida'u kulli amrin, dadi kawitane saben-saben perkara. Zibalin kang duweni sifat penting apa amar, wa khotimatu kulli dongain lan dadi pungkasane saben-saben donga. Sifate donga mujabin kang den sembadani apa donga. Wa akhiru ta'wal mukminina lan dadi pungkasane dongane wong mukmin kabeh. Nanti Fatihae kitab Quran oleh dadi pungkasane dongane wong mukmin kabeh fil jannati ing dalem swarga. Dadi wong mukmin ora Fatihah ya ora duwe donga. Rupane swarga Darussawabi, desa nampi piwales ganjaran. Ahmaduhu muji sapa ingsun an wafaqa ing yen to nulungi sapa Gusti Allah. Nulungi man ing wong Sulaiman aroda kang ngersakake sapa Gusti Allah. Bayane man aroda min ngibadihi, nyatane pira-pira kawulane Gusti Allah. Nilate apa Gusti Allah kuwi mau kok nulungi pira-pira kawulane litafakuhi krana bibinau sapa ngibad. Nanti oleh bibinau fitine ing dalem perkara agama. Niat belajar agama mesti ditulungi, ora penyakitan, ora gatelen, ora mungkin mati gatelen. Ngalawahke muradihi, tetep ingatase metuki perkara kang den kersakake Gusti Allah. Wa usolli lan nyuwun tambahi rahmat takdim kula. Wa usallimu lan nyuwun tambahi rahmat salam kula. Nyuwun tambahi rahmat salam ala afdhali khalqihi, tetep ingatase luweh utamane makhluke Gusti Allah. Rupane Kanjeng Nabi kang den sifati afdhalu khalqihi Muhammadin, Kanjeng Nabi Muhammad. Sifate Kanjeng Nabi Muhammad Sayyidil Mursalina kang dadi gustine para nabi kang jumlahe 124.000 lan rasul kang jumlahe 313. Sifate Kanjeng Nabi Muhammad al-qaili tur kang dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad, rupane dawuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Dawuh man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Man utawi sapa wonge iku yurid lamun ngersakake sapa Allahu Gusti Allah. Bihi ing man ngersakake khairan ing kebagusan. Yen mengkono kepriye jawabe syarat man yufaqihu, mongko bakal mahamake utawa gampangake sapa Allah ing man.
Nang ndi Gusti Allah uliye paring paham fitine ing dalem bibinau perkara agama. Wa ala alihi oleh kangelan bibino agama paling pirang taun bar kangelan teko paham. Wa ala alihi lan rahmat salam muga tetep ing atase pira-pira kaluwargane Kanjeng Nabi Muhammad wa sahbihi lan rahmat salam muga tetep ing atase pira-pira sahabate Nabi Muhammad. Tekan ngendi rahmat lan salam uliye tetep ing atase ali ashab muddatati krodakirina ing dalem semangsane elinge wong kang padha eling kabeh. Wasahwil khafilina lan semangsane laline wong kang padha lali kabeh. Rahmat salam wong meh eling apa ora eling ya tetep rahmat salam ing atase keluarga ali ashab. Keluargane Kanjeng Nabi ya kuwi wong sing iso nyempurnakake derajat kamulyan mustakmilina syarafa. Dadi kok ana wong ngalim agama utawa keluargane Kanjeng Nabi mboten saged ndadosaken tiyang sanes mulyane utawa malah dadi sengsarane sing diwulang apa-apa kuwi udo keluargane Kanjeng Nabi pokokane mulang agama kok sing diwulang kesuwan apa dadi nesu apa dadi cocok ya ora mustakmili nasarofa. Babatulan sawuse maca bismillah alhamdulillah hadza kitabun utawi ikilah kitab iku kainun tetep fi ghayatil ikhtisari ing dalem mertelake katok-katoke perkara kang ringkes wa tahdibin lan ing dalem mertelake runtutane ikhtisar wa tuhu lan nganggit sapa ingsun ing ghayatul ikhtisar ule nganggit kuwi mau ngala kitab bil musamma netepi ngatasé kitab kang den arani apa kitab den arani bitaqribi kelawan aran kitab takrib nyilate apa ingsun ule nganggit kitab kuwi mau den arani kitab takrib liang tafinga drapon ngalap manfaat bihi kelawan kitab takrib sapa al muhtaju wong kang padha butuh minal mubtadiina setengah saking pira-pira wong kang bibinau lipurung syariati maring pira-pira pangilmu kang bangsa sarengat. Kitab takrib ya mempelajari bab sarengat. Wong kok nyepeleke sarengat ya nyelamat ora slamet. Wadini lan maring pira-pira perkara lan maring pira-pira pangilmu kang bangsa agama. Ya agama iki apa bae dibahas. Waliyakuna lan drapon ana apa kitab takrib. Ana iku wasilatan dadi lantaran linajati maring slamet ingsun. Gandulan kitab takrib ya mesti slamet deh. Nanti oleh slamet yaumad dini ing dalem dina nampi piwales ganjaran yakni akhirat utawa akhirat. Wanafngan lan drapon ana apa kitab takrib iku dadi manfaat ling ibadi maring pira-pira kawulane Gusti Allah. Sifating ibad al muslimina kang padha Islam kabeh. Islam yo ngajine takrib. Innahu temen satuhune Gusti Allah iku samingun zat kang nrimo sapa Gusti Allah. Nrimo donga angibadihi ing dongane kawulane Gusti Allah. Wa qaribun lan zat kang parek sapa Gusti Allah mujibun tur zat kang nyembadani sapa Gusti Allah. Wa man utawi sapa wonge Sulaiman qasadahu kang nejo sapa man ing Gusti Allah iku layahibu ora bakal tuna sapa man. Ora getun ora tuna. Atine gandulan terus karo Gusti Allah ora langsa ora mlangsak uripe. Wa idza sa'alaka lan ing dalem ari kalane takon ing sira Muhammad sapa ngibadi kawula ingsun Gusti Allah. Mat nek ana wong kok takon Gusti Allah nang dijawab ngani anda saking ingsun Gusti Allah.
Yen mengkono pre jawabe syarat idza fa ini mongko temen satuhune ingsun Allah iku qaribun zat kang parek. Surat Al-Baqarah. Wa'lam lan weruh sira Nabi Muhammad sak umate. Kon weruh umate Nabi Muhammad weruh annahu ing temen satuhune kelakuan iku yujadu bakal den temu apa saen. Kelakuane ditemu kepriye nanti oleh den temu bibak dinuskhi hadzal kitabi ing dalem setengah tuladhane ikilah kitab nusah fi khairi khutbatihi kang tetep ing dalem sakliyane khutbah kitab tasmiyatuhu ngarani sapa ingsun ing kitab tarotan ing dalem saambalan ingsun arani bitakribin kelawan aran kitab takrib watarotan lan ing dalem saambalan kang weneh ingsun arani bi khoyatil ikhtisari kelawan aran kitab khoyatul ikhtisar samangsa-mangsa utbah ikilah kitab mukhtasar ki mau den arani jeneng kitab takrib lan khoyatul ikhtisar Falizalika mengko krana arae mengkono mazkur perkara kang wis den tutur Samai tuhu ngarani sapa ingsun ing kitab ingsun arani bi ismaini kelawan jeneng loro ahaduhuma utawi salah sijine jeneng loro iku Fathul Qaribil Mujibi jeneng kitab Fathul Qarib Al-Mujib Kitab Fathul Qarib Al-Mujib kuwi mau lamun fi syarhil alfazit takribi tetep ing dalem dadi sarae pira-pira lafaze kitab takrib ya bener jeneng kitab Fathul Qarib Mujib kuwi mau dadi sarae pira-pira lafaze kitab takrib wasani tapi utawi kang kaping pindhone jeneng loro iku alqaulu rupa pangendika sifate kaul al-mukhtaru kang den pilih apa kaul nanti oleh den pilih fisar khoyatul ikhtisari tetep ing dalem sarai kitab khoyatul ikhtisar kala wis ngendika sapa Syekhul Imamu kang dadi pengarepe wong akeh Imam ya pengarepe wong akeh. Rupane Syekhul Imam Abu Thayyibin kurang ya. Syekh Abu Thayyib wa yastahiru lan masyhur sapa Syekh Abu Thayyib aizon hale malih padha karo Syekhul Imam. Masyhur bi Abi Sujain kelawan jeneng Syekh Abu Suja. Syihabul Millati kang dadi pepadange agama utawa unure agama Syihabul Millati kang dadi pepadange agama Syihabul Millah kuwi dakwah nanggon agama tapi padange ora gawe hawa nafsu padange ngademi kaya dene padange rembulan padang jelas ning anteng anyes atine niku Syihabul Millah dadi oleh berjuang nang agama ki ndadekake ademe ati Syihabul Millah kang dadi pepadange agama wadini lan tegese agama rupane Syekh Syihabuddin Ahmad ibnul Husaini bin Ahmadi Syekh Ahmad kang dadi putra jalere Syekh Husain bin Ahmad Al-Asfihani kang bangsa Isfahan negarane Asfihan Iran meneng Iran. Dadi Syekh Abu Suja ngalim akhire dadi tukang sapune Masjid Nabawi. Oh dasare ngalim sako muga-muga nyiram sapa Allahu Gusti Allah sarahu ing pesareane Syekh Syihabuddin. Gusti Allah ule nyiram pesareane Syekh Syihabuddin kuwi mau cobi berrahmati ing dalem sok-sokane rahmat Gusti Allah kang serupa kaya dene derse udan. Jadi siram rahmat kaya derse udan. Waridwani lan ing dalem pira-pira ridhone Gusti Allah wa askanahu lan muga-muga manggonake sapa Allah ing Syekh Syihabuddin
Muga Gusti Allah panggonake a'la faradisil jinani ing luweh luhur-luhure derajate pira-pira swarga firdaus. Bismillahirrahmanirrahim utawi lafal bismillahirrahmanirrahim iku ibtida'u kitabi dadi kawitane kitab ingsun. Nah iki ngerti sebab bismillah bikana makana wa biyakunu mayakunu. Ngilmune Gusti Allah kabeh dititipaken ana ing huruf bane lafal bismillahirrahmanirrahim. Kabeh ngilmu isine jagat, isine akhirat dititipaken nang huruf ba lafal bismillah. Oleh nulis malaikat Jibril nulis bismillah kuwi suwine 7 tahun. 7 tahun ora rampung lah ditafsiri kabeh makhluk dikumpulaken sawise rampung nulis bismillah Gusti Allah dawuh kabeh makhluk dikumpulaken mungkin nafsiri isine bismillah alfa ini sanatan 2 juta tahun mung oleh seperempate makna bismillah sempurnane seperempat nang ajarane Nabi Sis Rahman Rahim. Ning kabeh ilmu sempurnane ditafsiri nang Kanjeng Nabi Muhammad isine lakon bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kudu nggo tikir, nggo wirid. Ora hafal Quran ya maca bismillah sing akeh. Bismillahirrahmanirrahim utawi lafal bismillahirrahmanirrahim iku ibtida'u kitabi dadi kawitane kitab ingsun. Haza tegese ikilah kitab takrib wallahu tawi lafal Allahi bismillahi Allahi kang ana ing dalem lafal bismillah iku ismun dadi sim lizzati kaduwe sim zat sifate sim zat al wajibil wujudi kang wajib wujude apa sim zat wajib Gusti Allah wujud wajib Warrahmanu tawi lafal ar-rahmani iku ablahu luweh tumeka minar rahimi tinimbang saking lafal ar-rahimi. Sifate Gusti Allah Rahman kanggo kabeh makhluk dadi bencoleng dadi bangsat apa ya tetep oleh rahmane Gusti Allah. Ning wong Islam ngerti aturan dene sifat Rahman Rahim ya wajib ngakoni dawuh Gusti Allah. Alhamdulillahi huwa utawi lafal alhamdulillah iku as-sana'u makna ngalem ngalallahi ta'ala ing atase Gusti Allah taala. Gusti Allah oleh ngalem makhluke Gusti Allah oleh ngalem karo wujud alhamdulillah. Alhamdulillah iku as-sana'u makna ngalem ngalallahi ta'ala ing atase Gusti Allah taala. Oleh ngalem kuwi mau bil jamili kelawan bagus ala jihati ta'zimi netepi ngatasé arahe ngagungake sifate Gusti Allah Rabbi kang mengerani ay malikun tegese zat kang ngratoni sapa Gusti Allah ngratoni bi al alamina ing ngalam kabeh. Ya lafal al-alamina kuwi mau bi fathil lami kelawan fathah lame lafal al-alamina. Wa huwa utawi lafal al-alamina iku kama kaya dene dawuh silai maqala kang wis ngendika sapa Ibnu Malikin Ibnu Malik rupane pandikane Ibnu Malik ismun jam'u khosin utawi sim jamak kang tertentu iku biman kelawan nganggo maknane wong dadi sing ngalem bi alhamdulillah ya kuwi menungso wajib nglakoni muji kotim ngala kotim kotim ngala hudus hudus ngala kotim hudus ngala hudus kudu saling muji makhluke Gusti Allah mulyakaken kabeh makhluk karo makhluk sing ngelek-ngelekaken wis nyacat ya urung iso nglakoni alhamdulillah ra katam.
Biman kelawan nganggo maknane wong Sulaiman yaqilu kang duweni ngakal sapa man. Dadi nek alhamdulillah kata berarti wong sing ra duweni ngakal, seneng elek-elek, berpa apa adu domba segala macem, senenge ora jelas ya ora duweni ngakal. La jam'u ora ngagung ora nganggo makna jamak kuwi ora. Wa mufraduhu utawi isim mufrade lafal alamina iku ngalamun lafal alamun. Lafal alamun kuwi mau bi fathil lami kelawan fathah lame lafal alamun. Li'annahu krana temen satuhune lafal alamun iku ismun dadi isim sifate isim amun kang sumrambah lima maring barang. Silaima siwallahi ta'ala kang sakliyane Gusti Allah taala. Wong urip ya kudu rekasa. Ora gelem rekasa ya ngono golek alam sing sakliyane alame Gusti Allah. Ono ora gelem susah metu sekang alam sing udu alame Gusti Allah. Mriyang ya digoleti Gusti Allah nang ndi. Urung duwe tujuane rong kelakon ya tetep gandulane Gusti Allah. Nek ora gelem nampa kahanan ya kono metu kang alame Gusti Allah. Wal jam'u khasin utawi jamak isim kang tertentu iku biman kelawan nganggo maknane wong. Sulaiman yaqilu kang duweni ngakal sapa man. Wasala lan muga-muga paring tambahi rahmat takzim sapa Allahu Gusti Allah. Wassalama lan muga-muga paring tambahi rahmat salam sapa Gusti Allah paring rahmat salam ala sayyidina ing atase Gusti kita rupane Muhammadin Kanjeng Nabi Muhammad sifate Kanjeng Nabi Muhammad an-nabiyyi kang dadi nabi huwa utawi lafal an-nabiyyu fil hamzi tetep kelawan nganggo hamzah watarkuhu lan tinggal ing hamzah iku insanun jeneng menungso. Kanjeng Nabi wong nabi kaya nganggo hamzah dadi jeneng menungso. Auha kang paring wahyu sapa Gusti Allah ilaihi maring insan. Nabi yo menungso mung bedane dene wahyu. Gusti Allah ule paring wahyu kuwi mau bisyar'in kelawan hukum kang bangsa sarengat. Nabine dene hukum sarengat umat ora gelem nganggo sarengat. Ya model apa? Kanjeng Nabi nyambut gawe umat ora gelem nyambut gawe. Tiru nabi sapa jane. Lah ya niru nabi sapa lah ngono. Bisarengin kelawan hukum kang bangsa sarengat sifate sarengat yak malu kang lakoni sapa Kanjeng Nabi bihi ing hukum sarengat Nabi wong lakoni sarengat ya bener sing jeneng Kanjeng Nabi kuwi mau menungso kang den paringi wahyu tur nglakoni hukum kang bangsa sarengat wa illam yukmar tetapine lamun ora den perintah sapa Kanjeng Nabi bitablighihi kelawan nyampeake hukum kang bangsa sarengat fa in umira mengko lamun den perintah sapa Kanjeng Nabi bitablighihi kelawan nyampeake hukum kang bangsa sarengat yen mengkono prejabe syarat in fanabiyun mengko menungso iku jeneng nabi. Nah, wa rasulun lan menungso iku jeneng rasul aidon hale malih padha karo nabi lan rasul. Wal makna utawi maknane nabi iku yansya'u bisa nyukulake apa salatu tambah rahmat takzim wassalamu lan tambahi keselamatan. Seneng nabi ke iso njamin umate slamet dunya akhirat nukulake imane umate. Lah nek nabi rasul ora bisa nukulaken imane umate ya kurang sempurna. Ngalaihi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad. Wa Muhammadun utawi lafal Muhammadun iku ngalamun mangkulin dadi sim ngalam mangkul min ismi
maf'ulil mudha'afil aini saking isim maf'ul kang den tasdid ngain fi'ile. Dadi Muhammadun ditasdid ngain fi'ile. Ora Muhammad biasa tok kudu ditasdid. Nah, badalun. Nah, saking isim maf'ul kang den tasdid ngain fi'ile. Wan nabiyun utawi lafal nabiyu iku badalun dadi badal dadi liru minhu saking lafal Muhammadun aw fi bayanin utawa dadi ngatof bayan ngatof kata sambung bayanin kang pertelo ngalaihi ngatasé lafal Muhammadun walalihi lan rahmat salam muga tetep ing atase pira-pira kaluargane Kanjeng Nabi Muhammad sifate alihi at-tahirina kang padha suci kabeh at-tahirina kang padha suci kabeh hum utawi at-tahirin kama kaya dawuh silai maqala kang wis ngendika sapa Syafi'i Imam Syafi'i iku aqaribuhu utawi pira-pira kerabate Kanjeng Nabi Muhammad iku al mukminuna pira-pira wong mukmin kabeh min Bani Hasimi saking tedak turune Bani Hasim. Nah iki kerabate Kanjeng Nabi wong mukmin sing suci kabeh saka tedak turune Bani Hasim. Mulane metu sholawat Bani Hasim. Allahumma sholli ala nabiyil hasimi Muhammadin wa ala alihi wasallim taslima. Seneng sholawat Bani Hasim sebab karepe iki kegolong wong mukmin sing bersih kabeh seneng maca sholawat Bani Hasim. Wa Banil Muthalibi lan saking tedak turune Bani Muthalib wakila lan wis den dawuhake wahtarahu lan wis milih engkil sapa An-Nawawi Imam Nawawi innahum temen satuhune alihi iku kullu muslimin saben-saben wong muslim. Imam Nawawi le ngomongaken kerabate Kanjeng Nabi ya saben-saben wong muslim wala'ala lan wis menawa-menawa apa kauluhu pandikane Mbah Musonef at-tahirina lafat at-tahirina menawa-menawa iku tazaun dan alap apa dawuh dan alap min qoulihi ta'ala saking dawuhe Gusti Allah taala wa yutahhirukum tadhira wa yutahhirukum lan nyucikake sapa Allah ing sira kabeh alihi tadhiron kelawan nyucikake temenan wala sahabatihi lan rahmat salam muga tetep ing atase pira-pira sahabate Kanjeng Nabi Muhammad. Ya lafal sahabatihi iku jam'u sahibin nabiyyi dadi jamake lafal sahibun nabiyyi. Wa qaluhu lan wis ngendikaake sapa Mbah Musonif rupane pandika ajmaina lafal ajmaina. Ajmaina ya sakabehane ahli ashab. Ya lafal ajmaina iku takkidun dadi taukid li sahabatihi maring lafal sahabatihi summa dzukira nulis keri-kerine nutur summa zakara nulis keri-kerine nutur sapa al musannifu Mbah Musonif annahu temen satuhune Mbah Musonif iku mas'ulun den suwuni pirsa fitas nifi hadzal mukhtasari ing dalem nganggit ikilah kitab mukhtasar biqaulihi kelawan pandikane Mbah Musonif sa'alni atur pitakon ing ingsun sapa ba'dul asdiqai setengahe pira-pira sanek kerabat kang temen ya lafal asdiqai iku jamu shadiqin dadi jamake lafal shadiqun wa qaluhu utawi pandikane Mbah Musonif iku hafizahumullahu taala pandika hafizahumullahu taala hafizahum muga-muga ngreksa sapa Allah taala Gusti Allah taala
ya lafal hafidhahumullah taala iku jumlatun donga iyatun dadi jumlah bangsa donga ngreksa an a'mala ing yen to nganggit sapa ingsun Mbah Musone nganggit mukhtasaron ing kitab mukhtasar huwa utawi sing jeneng kitab mukhtasar iku makitab silaima qalla kang kidik apa lafduhu lafate kitab wa kasura lan akeh apa maknahu maknane kitab fi al fiqh fil fiqhi ing dalem mertelakake babing ilmu fikih huwa utawi sing jeneng ilmu fikih lughatan ing dalem bangsa lughah iku al fahmu makna paham dadi sing jeneng fikih kuwi paham lha nek ngaji fikih ora paham ya udu fikih ngaji fikih kuwi nekakaken paham ngaji fikih senene pertentangan goleki hukum sing bener iki fikih iki keras ning aweh paham ya bener sing jeneng ilmu fikih ing dalem bangsa lughah kuwi mau makna paham wastilahan tapi utawi sing jeneng ilmu fikih ing dalem bangsa istilah iku al ilmu ngaweruhi bil ahkamis syar'iyati kelawan mertelake pira-pira hukum kang bangsa syariat al amaliyati tur pira-pira hukum kang bangsa amaliyah al muktasabi kang den alap apa ilmu min adillatiha saking pira-pira dalile hukum al tafsiliyati kang perinci apa dalil ala madhabil imami tetep ingatase anut madhabe imam al-a'dhami kang agung al-mustahidi tur kang ahli ijtihad nasiris sunnati tur kang nulungi perkara sunnah wadini lan perkara agama rupane Imamul A'dham Abi Abdillahi Muhammad bin Idrisi Syekh Abu Abdillah Muhammad kang dadi putra jalere Syekh Idris bin Al-Abbasi Syekh Idris kang dadi putra jalere Syekh Abbas Al-Abbasi bin Utsmani Syekh Abbas kang dadi putra jalere Syekh Utsmani bin Syafi'i Syekh Utsman kang dadi putra jalere Imam Syafi'i Asy-Syafi'i kang bangsa Syafi'i madhabe ulida dan lahirake sapa Imam Syafi'i nanti oleh den lahirake bi Ghazata ana ing tanah Gaza Imam Syafi'i nang tanah Gaza perang dibantai meneh sanata khamsina ing dalem taun 50 sing ngarang lahire nang Asbihan madhab Imam Syafi'i nang Gaza iki model-model kuwi ana ing tanah Gaza sanata khamsina ing dalem taun 50 wa mi'ata lan punjul 100 wa mata lan kapundhut sapa Imam Syafi'i rahmatullahi alaihi wa ridwanuhu rahmatullahi utawi rahmate Gusti Allah iku kainun tetep ngalehi ngatasi Imam Syafi'i wa ridwanuhu lan pira-pira ridhone Gusti Allah nanti oleh kapundhut yaumal jumati ing dalem dina Jumat sedane Imam Syafi'i dina Jumat sal Rajabi ing dalem akhire wulan Rajab sanata arba'in ing dalem taun 4 wa mi'ataini lan punjul 200 wa wasafa lan nyifati sapa al musannifu Mbah Musane muhtasarahu ing ringkesane kitab nyifati bi ausofin kelawan pira-pira sifat minhas saking ausaf annahu temen satuhune kitab muhtasar iku fi ghayatil ikhtisari tetep ing dalem kato-katoke perkara kang den ringkes wa nihayatul ijasi lan tegese kato-katoke perkara kang den ringkes wal khayatu utawi lafal al khayatu wan nihayatu lan lafal nihayatu iku mutaqaribani
makna perkarane wa kadza lan iku kaya mengkene lafal al-ghayah lan wan nihayah al-ikhtisaru utawi lafal ikhtisar wal ijazi lan lafal ijazi wa minha lan iku saking ausaf annahu temen satune kitab mukhtasar iku robu dadi bisa gampangake ngalal muta'alimi ing atase wong kang bibinau li furu'il fiqhi maring pira-pira pangilmu fikih apa darsuhu bibinau ing kitab mukhtasar wayas halu lan dadi bisa gampangake ngalal mubtadi'i ing atase wong kang bibinau apa hifduhu ngapalake ing kitab mukhtasar karepe ngapalake lafale mahami maknane dadi gampang ngalal mubtadi'i ngatasé wong kang bibinau apa hifduhu ngapalake ing kitab mukhtasar ikhtisaruhu tegese amrih nglahirake mukhtasar ala zahiril qalbi ala zahri qalbi ing atase jabane ati kang den srupake kaya geger ing dalem kuwate dadi ati sing duwe tekad watose kaya geger dadi temen ora mencla-mencla le yakin le iman dadi atine kuat nglahirake liman maring wong Sulaiman yarghabu kang demen sapa man fi hifdzi mukhtasarin ing dalem ngapalake lafale kitab mukhtasar fil fiqhi ing dalem bibinau ilmu fikih wasa'alani lan nyuwun ing ingsun aidon halemale sapa ba'dul asdiqai setengah pira-pira sanak kerabat kang temen nyuwun an uksira ing nyento ngakeh-ngakehake sapa ingsun fi ing dalem kitab mukhtasar ayil mukhtasari tegese kitab mukhtasar ngekeh-ngekehake minat taqsimati ing pira-pira tunduman li ahkamil fikhi kaduwe pira-pira hukum bangsa fikih wa min hasrin lan saking mlanggeri aidha betil khisali tegese mlanggeri pira-pira pakerti al wajibati kang wajib wal mandubati lan sunah wa khairihima lan liyane wajib lan mandubah fa ajibtuhu mengko nuhoni sapa ingsun ila sualihi maring penjaluke ba'dul astiqa bizalika ing dalem mengkono-mengkono jawab pitakone ba'dul astiqa nilate apa ingsun oleh jawab pitakone ba'dul astiqa taliban krana nyuwun sapa ingsun lisawabi ing ganjaran minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala jazaan tur krana dadi piwales ngalata ni fi hadzal mukhtasari ngatase nganggit ikilah kitab mukhtasar tingkah ingsun oleh ngalap piwales rohiban hale wong kang madhep ilallahi maring Gusti Allah subhanahu maha suci ingsun kelawan maha sucine Gusti Allah wa ta'ala lan maha luhur sapa Gusti Allah bil i'anati ing dalem ngalap pitulung min fadlihi ing dalem kanugrahane Gusti Allah ala pitulung ngala tamami hadzal mukhtasari ing atase sampurnane ikilah kitab wa fit taufiqi lan ing dalem ngalap pitulung lisawabi maring perkara kang bener wa huwa utawi sing jeneng maknane lafal shawab iku diddul khoto'i pelawanane makna luput innahu temen satune Gusti Allah Ta'ala ngalama netepi ngatasé barang silai mayasya'u kang ngersakake sapa Allah ing ma ayuritu tegese ngersakake sapa Allah iku qadirun zat kang kuwasa
Ai qadirun tegese zat kang kuwasa wa bi ibadihi lan kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah latifun tur iku zat kang welas khabirun tur iku zat kang waspada pi ahwali ibadihi kelawan pira-pira tingkae kawulane Allah. Wal awalu utawi lafal kang awal yakni lafal latifun iku muktabasun dan alap min qaulihi saking dawuhe Gusti Allah taala. Dirupane dawuh Allahu latifun bi ibadihi, dawuh Allahu latifun bi ibadihi. Allahu tawi Gusti Allah iku latifun zat kang welas bi ibadihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wasani utawi lafal kang kaping pindho yakni lafal khabirun iku min qaulihi dan alap saking dawuh Gusti Allah taala. Dirupane dawuh wa huwal hakimul khabir wa huwa utawi Gusti Allah iku al hakimu zat kang wicaksana al khabiru tur zat kang waspada. Wal latifu tawi lafal latifun wal khabirun lan lafal khabirun iku ismani dadi asma karone min asmaihi saking pira-pira asmane Gusti Allah taala. Wa maknal awalu utawi maknane lafal kang awal yakni lafal latifun iku al alimu zat kang ngudeneni bidaqo ikil umuri kelawan lembut-lembute perkara wa muskilatiha lan runtut-runtute perkara wa yutlaku lan den ucapake apa lafal awal yakni lafal latifun aidon halemale lafat latifun uliedan ucapake kuwi mau bimakna rafiqin kelawan nganggo maknane zat kang welas bihim kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Fallahu ta'ala utawi Gusti Allah ta'ala iku alimun zat kang ngudeneni bingibatihi kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa bimawadhi'i hawaijihim lan kelawan pira-pira panggonan butuhe ngibad. Rafiqun tur zat kang welas bihim kelawan pira-pira kawulane Gusti Allah. Wa makna sani utawi maknane lafal kang kaping pindho iku qaribun zat kang parek min makna awalin saking maknane lafal kang awal yakni lafal latifun. Wa yuqalu lan den dawuhake apa khabartu syai'a akhbarahu fa anna bihi khabirun. Dawuh khabartu werta-werta sapa ingsun asyai'a ing sawiji-wiji akhbarahu tegese werta-werta sapa ingsun ing syai' fa anna mengko temen sakdune ingsun Allah bihi kelawan syai' iku khabirun zat kang ngudeneni ing alimun tegese zat kang ngudeneni kala dawuh sapa al musannifu mbah musannif rahimahullahu taala rahimahu muga-muga ngasihi ing mbah musannif sapa Allah taala Gusti Allah taala. Al-Fatihah. Alhamdulillah.